Wong Jawa kok, wong Jawa itu dianggap remeh-remeh wong apa piye? Ngakoni awak dhewe wong Jawa wae isin. Lah nek wis elek-elek Jawa ya mbok nang nyingkreh kok Jawa ya endi sing diloki? Nggih ta? Wong awak dhewe nomade kok. Kenging nopo? Kula kok ngomong ngoten niku kula ngomong sak bener e mboten kok elek-elek agama siji lan sijine. Benek apa wis do ngerti gak wani ngomong. Nah, mergo apa? Dipingit, dibodhokno aja wani ngomong, diweden-wedeni. Niki swayahe. Wis swayahe mecahno masalah. Sewu para kadang mligi nipun kadang warga SS lan umumipun sedaya para warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa wonten papan pundi kemawon saking penghayat menapa kemawon wilujeng pepanggihan malih dalian kula niki wonten ing Depok Redi Ngimbang nggih nuhuni pitakinan-pitakinan para kadang-kadang menika leres sayektosipun kula sampun dangu sampun sering matur pilih ajaran Jawa kados ajaran ingkang wonten ing kawruh sedulur sejati menika murni ajaran ketuhanan dados senes ajaran lintu-lintunipun murni ajaran tentang ketuhanan. Nah, wekdal rumiyin panjeneng wong Jawa niku sing dintendelaken kejujuran, ketemenan, pramila senaosa kapitayan-kapitayan Jawi menika kathah sanget nanging boten wonten ingkang ngrebut bener, boten wonten ingkang napa nggih wada winada payok pinoyok boten wonten amargi tiyang Jawa niku menika ingkang sampun kula aturaken sesanggemane lan gegayutane ha memayu rahayune bahwana. Lah. Bilih sampun mekaten saged ha memayu rahayune bahwana bilih manungsa niku saged gesang rukun. Zaman semonten panceno alitan kula dateng sekolahan, sekolahan itu diajarakan pancen iku ajaran-ajaran sing napa nggih berbau ajaran penjajah. Nek kapitayan Jawa niku diwastani animisme, dinamisme niku sing arani wong asing. Nek wong Jawa mboten ngerti animisme niku napa, dinamisme niku napa. Niku kan boten basa Jawa. Niku basa asing. Nyatane dipun teliti-teliti ingkang saged kangge kerukunan tiyang kathah
niku pranyata kagunan Jawi. Contohipun kita menika badhe percados dumateng Gusti Allah niku lantarane saking pundi. Kita dumados tumitah wonten alam donya menika nggih lumantar tiang sepuh kekalih Bapak Biung. Lah nek kilo kita iki mboten saged mboten purun lan mboten bekti kalih tiang sepuh lah. Wong kalih tiang sepuh ingkang celak mawon mboten bekti lah napa malih kalih Gusti. Wiwit rumiyin panjeno kagunan-kagunan Jawa menika sampun ngemu surasa pitutur, surasa pitedah, tuntunan ingkang nujunipun dhateng kaleresan. Ajaran-ajaran kepercayaan Jawa, kapitayan Jawi menika ingkang dipun pentingaken, ingkang dipun rumiyinaken kangge kerukunan. Sak sampune nggayuh kerukunan sampun kecakup ngancik salajengipun nggayuh kautaman. Sampun ngertos kautaman nuju nggayuh kaleresan. Leres niku utami. Dados kaleresan kautaman niku upami tingkatan ngoten inggil kaleresan. Nah, pramila menika para kadang derek-derek tiang Jawi sak tanah Jawi utawi dateng pundi kemawon papanipun sampun ngantos lingsem kita disebut wong Jawa lho. Wong Jawa niku unggul. Kita niku wong Jawa kok ora gelem disebut wong Jawa. Nah, Jawa niku werdine tegese Jawa niku beneh. Awak dhewe iki wong Indonesia. Luweh-luweh wong Jawa ojo ditinggal jawane. Bangsa Indonesia yo ngono, akeh. Jawa niku mboten kok Jawa Tengah, Jawa Timur mawon. Dipecah-pecah masih Banyuwangi Osing ku ya Jawa, Blambangan ya Jawa, Tengger ya Jawa. Nah, Samin ya Jawa, Mataram ya Jawa, Pasundan ya Jawa. Mau wilayahe, telatahe, daerahe, dewi-dewi. Sing wong Sunda ya ojo ditinggal Sunda nih. Wong wiwit cilik ya Sunda. Sunda ya Jawa, Betawi ya Jawa. Malah sing ditekesno Jawa iki ora mung mergo kulite wonge. Sing disebut Jawa kuwi ora mung wong sing kulite sawo mateng. Senajan kulite putih wis lair nang tanah Jawa, urip nek tanah Jawa ya disebut wong Jawa. Jawa iku tegese dunung. Tegese beneh. Tegese waras. Lane nek ana tembung wong ora Jawa iki berarti ora bener. Nah wong Indonesia berjuang ora kanggo ini wisa. Apa wong bener? Apa wong waras? Terus jamane. Terus nek anu Bapak, kinten-kinten nek
miturut penggalian panjenengan mungkin niku saged populer ngalahkan agama-agama sing sakniki berkembang napa mboten? Rumiyin dereng ngenten agama napa mawon ngangge keyakinan bener-bener keyakinan tentang ketuhanan. Percaya diri pribadi niku wong iso rukun. Saiki akeh agama tambah ora rukun. Nggih, besok bali rukun meneh mergo eling. Lah, sakniki niki wis wayahe. Kabeh niku enten watese, jaman niku enten watese nggih. Nalika sak monten leluhure wong Jawa dibodoni, didoktrin, dibodokno. Tanah Jawa dikuasai suwene 500 tahun. Saiki wis waras. Jawa Bali Jaya iki saiki wis mlaku tegese terus pundi? Jawa Bali Jaya mboten kok wong Jawa sing liyane wong Jawa jebraki mboten. Sinten mawon angsal teng tanah Jawa. Tapi nek ning tanah Jawa ya nganggo tatanan Jawa to. Masa ana londo mangan nek tanah Jawa wong Jawa diatur cara londo lah iku jenenge penjajah. Dadi sing disebut penjajah ora mung Inggris, londo, Jepang, nek wong Jawa nek wis lali jawane, ilang jawane. Nek dikandani nganggo cara Jawa ora direken. Majapahit bangkit Jawa Bali Jaya Nusantara mulya selami-laminya. Indonesia niku ukurane jagat donya. Mboten negara mawon, apa wae kamot ning Indonesia. Mulane Indonesia gak nglarang agama. Nah, sak suwene iki pemerintah ya wis klebon. Tapi mbok wis krasa apa urung? Contone wong agama dinegrekno. Nek agama dinegrekno, agama ning Indonesia iki nembe dinegrekno kabeh. Aja mung salah siji. Nah. Krasa ora sak iki? Tak didono meneh. Menungso kabeh iki butuhno nikah. Tapi pemerintah wis mercayai agama dikon nglayani akte nikah, pelayanan nikah. Untung agama. Nah, berarti wong kabeh angger butuh nikah lak ditata cara agama. Mergo sing dikuasai melayani urusan nikah wong agama. Dienggo kesempatan. Lah. Iki kelemahane para pengarep-pengarep biyen. Saiki wis ngerti nek iku kleru aja diterusno. Awasi nek kurang percaya buktekno. Sak Indonesia. Wiwit kutha gedhe sampai pelosok. Kabeh wong butuh nikah, tapi pemerintah gak duwe kantor urusan nikah. Nang ndi kantor urusan agama? Eling niku. Awasi nang pikir sing tenanan. Urusan nikah kan dudu urusan agama. Agama iki urusan ketuhanan. Apa nek gak agama ora bertuhan? Ayo do bangkit. Wong Jawa kok bodoh saru. Nggih. Saru ah wong bodoh. Wong Indonesia kok bodoh iki saru. Indonesia gak nglarang agama, apa wae. Gak ono sing dilarang. Siji ku, loro ne. Sing ketok nyolok. Aja meneh ning umum ajaran negeri. Sekolah negeri wis dileboni ajaran agama. Lah nek pendidikan negeri dileboni ajaran agama. Kene apa agama 6 ki kok di, ora dilebokno kabeh. Kok mok siji. Lah. Apa iki adil? Dudu agama 6 ini dilebokno kabeh. Jadi anak-anak kita, generasi-generasi kita ben ngerti kabeh.
Nek wis ngerti lak iso milih mergo ono pilihane. Iku sing agama 6. Lah sing wae dhewe. Kapitayan tentang kepercayaan penghayat, kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Tentang ketuhanan. Cobi pikir. Agama niku sing ngatur manusa. Wong sing nata wong. Nah, nek wong Jawa ajaran tentang kepercayaan kepada Tuhan, ketuhanan. Mosok wong apa ngatur Tuhan? Berarti ini wong Jawa atau wong Indonesia kuwi duwene kepercayaan, penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Ya sembuh to carane. Mergo apa? Manusa ki akeh. Ora iso nganggo cara siji. Aku ora elek-elek agama apa ora. Tapi aku ngomongno, ngandakno sing sak benere. Melalui jiwa-jiwa pendidik, dadi wong ngarep-ngarep kuwi nek urung iso bedakno bener karo kleru, aja dadi tukang ngulang, aja tukang didik. Ndak kleru-kleru diulangno, dididikno. Dianggap bener. Nah iki dilungkas iki nang diresmekno. Iki sing tak awasi bangsa yang besar iki senajan negara cilik Jepang. Jepang iku bagus. Jepang iku mayoritas agama Shinto. Kepercayaannya liwat matahari. Jepang kaum Shinto, selain kaum Shinto dikurangi. Indonesia ya kudu ngono. Nek pengen Nusantara jaya selamanya. Jati diri Indonesia Pancasila. Ya wong sak Indonesia kudu ngerti Pancasila, ya kudu gelem menghayati. Ngaku wong Indonesia ora ngakoni Pancasila. Nek statusnya apa ning kene? Terus statusnya apa ning Indonesia? Apa imigrasi? Apa pelancom? Iye. Wong Indonesia kok ora ngakoni Pancasila iki? Bento apa piye? Nggih. Ah, Pancasila, sila sing nyangka siji ya ketuhanan. Berarti wong Indonesia kudu bener-bener wong berketuhanan. Wong sing bener-bener wong berketuhanan mbek wong sing ngaku-ngaku wis ketok. Bedane adoh. Adoh bedane. Nek dipikir-pikir agama tambah luwung partai. Partai seje partai rukun, ana agama seje agama gak rukun. Wah wah wah. Partai A mbek partai B iso dadi bojo, iso dadi keluarga, tapi agama A mbek agama B rewel. Angel. Nini salah, ngono salah, rewel. Nah iki. Mulane dadi wong Indonesia apa meneh wong Jawa kudu bangga. Aja nek diarani wong Jawa kok isin. Lho, wong Jawa kok wong Jawa iki dianggap remeh-remeh wong apa piye? Ngakoni awak dhewe wong Jawa wae isin. Lah nek wis elek-elek Jawa ya mbok nang nyingkreh kok Jawa endi sing diloki? Nggih ta? Oh, awak dhewe nomah dhewe kok. Kenging napa? Kula kok ngomong ngoten. Niku kula ngomong sak benere, mboten kok elek-elek agama siji lan sijine. Agama iki kabeh padha wae. Ora ana sing lebih unggul, gak ana sing kurang unggul. Manusa sak jagat ning ngarsane Gusti Allah iku padha wae. Duwe hak lan kewajiban sing padha. Kene apa wis do ngerti gak wani ngomong.
Nah, mergo apa? Dipingit, dibodokno jawane ngomong, diweden-wedeni. Niki swayahe. Wis wayahe mecahno masalah. Sak pinter-pinter pintere wong mendem batang mesti bakal mambu. Sak pinter-pintere wong nyimpen rahasia mesti bakal konangan. Mergo apa? Wis wayahe. Ngancik zaman adil. Niki pun mlaku 3 tahun niki. Pakai ngancik zaman ini Pak niki. Ngancik zaman adil. Tapi sing dadi ratu urung ratu adil. Dereng. Ono maneh. Ono maneh. Satria piningit ki aku. Walah nggih monggo. Walah nggih monggo. Nek wis krasa upamane wonge rumangsa nek dhewek niku satria piningit nang dunung lho. Nang Wedarna. Nek kula mboten ngoten nek medharaken. Satria piningit, satria niku kejiwaan. Manggone mboten namung wong sitok. Jiwane wong Jawa, jiwane wong Indonesia. Nalika semonten. Diidak-idak penjajah. Lah monten suwene. Nek iso ben kelangan lacak. Mulane kawit cilik-cilik wis diulangi cara asing kabeh. Aja meneh sing cilik kon ngerti Jawa, kon ngerti Jawane. Wong sing gedhe sing tuwa ora ngerti. Akeh sing ora ngerti, Pak. Sampai tuwa iki ora dunung. Bodho ae mlane dibodoni. Mosok tuwake mbek bodhone kok balapan. Nggih. Ayo do sadar. Niki bab jati diri. Bab ketuhanan. Apa nek wong Jawa iki dhewe ora ngerti ketuhanan?